saparang mangambar kumas Sukmono mangadili nuweh ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara. Batara-tara. Wilujeng, Pak. Slamet tekaku, Bagong. Kula ngaturaken bekti kula katur nggih, Bapak. Tak tampa. Kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestune wong tuwa tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripe ndayan ana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah, Bapak. Wis ora kurang kepenak. Nggonku mapan ana ing pendhapamu iki lah kok pendhapa kok saya apik, saya apik. Pengestune, Pak. Kula ragati. Iya. Pendhapa kok separo gendeng, separo plastik. Membanggakan wong tuwa kuwi. Niki seni, Pak. Ampun diukur perkara elek apike ning niki mergo saka kekuatan kula mung kaya ngoten. Iya. Sing baku kula wargamu slamet. Pengestunipun wilujeng, Pak. Kamas gareng bekti kula. Waduh. Kaya ketiban daru aku terus dibasani karo Bagong. Pamujimu, Dik, slamet tekaku. Ana ing pendhapa kene ngaturaken bekti tak tampa pangestune wong tuwa tanpa nono ya geng kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan Kamas Petruk kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa cah bagus pangestune masmu tanpa nono kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan kejaba saka kowe aku arep takon geng takon apa Mas sing ngerusak iringan iki mau sapa ngerusak sing pundi? Saka gending apik-apik kuwi ra karyaku to. Kuwi nek arep ngubah-ubah karya iki izin karo aku. Ketoke kok nek jejer ponokawan kok gendinge alus niku kok ora wangun. Mula terus kula ganti dayoe teko. Ha kuwi jenenge kowe kuwi apa ora izin karo aku kuwi salah. Nggih kula sakniki izin. Wis telat. Wis muni kok lagi izin. Orang yang madosi sampai ini ku angel ya Bagong dalam pak aku ki kaget bareng aku tekan pendapamu kini lah kok kui sopo neng burimu kui kok kaya kui persis gong sopo gong bapak paling kali wayahe nge putuku sing ngendi niki anakku lho pak lho sopo Iwan lah kok aku ora tau weruh, kula titipke teng panti asuhan kok. Pancen. Bapakne isih, mbokne isih kok titipke ning panti asuhan. Mangane ora ilok, Pak. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip biasa wae kaya ewoh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wan wonten dawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Eyang kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk eyang. Putuku cah bagus. Andang lemu kaya ngono. Sesuk meneh nek nyandangi sing apik ya tole. Klambine batik, kathoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbak. Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula konjo Pak De. Ya. Pangestune Pak De tampan nono ya, Wan. Kula pundi nggih jimat paripe ndayana ing kasantosan Pak De. Wah, kok le iso omong rung suwe apa ya? Pak De Petro kula ngaturaken sembah mah bekti kula konjo. Ya, Wan tak tampa. Pangestune Pak De tampan nono. Kula pundi nggih jimat paripe ndayana ing kasantosan. Pak De nyuwun duwite. Loh. Ora
Aksaru ta. Bapak kula suwun ora tau ngekeki, Pak De. Bagong, dalem, Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek butuhke bapak mesti sowan ning Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek to dina iki bapak mbok aturi rawuh ana ing pringapus kene ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong? Ana wigati apa, Gong? Kok kaya wigati banget. Kaya ana sing wigati sing arep tok kandhakake. Iki ngene ya, Pak. Nyuwun ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki wah piye ya Pak arep omong iki? Ora sawedi wong aku ki bapakmu, nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkaraku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service. Dengkle atas yo bapakne dadi cleaning service ora. Paling ora direktur, Pak. Iya. Lah ngopo to areng ngopo to? Susah aku, Pak. Susah siji mikir lakon. Loro lek kuwi areng ngomongke kepiye? Wis ora usah mikiri ngoringo, Gong. Tok kandhake piye? Aku ki nyelengi wis suwe lho, Pak, wis 20 taun. Nganti entuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lek adus keringet, sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil. Pamreku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujude papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yoso apa tole? Apa ya jenenge nek basa Jawa niki? Babrik. Babrik iki aku wis tau rono, Truk. Heeh. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong Karang Pradesan kene mergo ngene, Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo, mitra kawruh lan sapiturute. Hah. Wis terus-terang wae ya, Pak. Aku arep gawe papan dienggo nyambut gawe para wong-wong kuwi. Neng papan kene mbuh, mengko dadine wujute apa? Kuwi urung terencana neng pikiranku. Iya. Apik kuwi apik. Mergo ngene, Pak. Tarewangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti aja. Ning wong ki diwenangake budidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung arep ngenteni nugraning Gusti ambok taunana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan ki mergo menungsa budidaya sinar tandonga nyuwun kanugraning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ha iya bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora arep tanggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik ora, Pak. Ning papan iki arep tanggo gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut neng nyambut gawe neng kene iso dadi sarana pangupa boganing para kawula, Pak. Apik kuwi apik, Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu. Nggih, Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tengenku ya didaftarke lho, Gong. Masyarakat ku ya didaftarke lho, Gong. Kowe rasa kuwatir, Tru. Rasa kuwatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung, aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Ha. Gegayuhanku sing kaya ngono mau, Bapak. Nayog yane menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tumangkare anak sing duwe
Pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra, Andra. Bener kese, bener kese. Ora ngawur. Andra hinggang buswito rum. Kasiring Samirana mre Bong Sekar Kadu Maweraras renaling triyo syukur dole. Lah ing atase ming sak kowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe. Ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan ana ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Dumeh kuwi iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala. Nggih, Pak. Bapak Nayuk Yani, ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang pepunden Pandhawa. Jernyatane kowe karo aku kuwi minangka dadi kok dadi ponokawaning Pandhawa minangka dadi abdining Pandhawa. Nek izin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Iya, iya. Pun wonten napa jenenge niku? Tandha-tandha ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buah duwe gegayuhan sing apik, niku wis ora bakal digawe angel. Mesthi ora mesthi gampang nggone nyuwuni diparilaing para pepundhen Pandhawa. Iya, syukur. Apa ana sing wis tok celuluki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sapa? Ndara Janaka. Kang Ndara Janaka sampun nayogyani menapa sing dadi karepe Bagong? Ya syukur, syukur. Lah terus aku tekan kene iki tok kon ngopo? Aku nek tok kon nyumbang duit aku ora duwe. Aku nek tok jaluki dana Prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak. Wis ngerti, aku wis ngerti kekuatane bapak iki sepira. Bondo donyamu ya sepira. Aku arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek tok jaluki bantuan perkara dana Prabaya aku ora duwe. Saya meneh kowe reng. Nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah ngoneke kakangne melarat. Aku ya ora duwe apa lho, Gong. Anak Semar ora ana sing cukup. Hah? Dadi aku tak aturi rawa mrene iki ora tak jaluki dana Prabaya ora, ora. Sing wigati donga pangestune bapak Mas Gareng, Mas Petro, rencanaku iki lancar nir ing samkala. Nek ming kuwi wae aku gelem menehi pangestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya donga dhewe.
kita ora usah, Pak. Kok ora mergane? Aku ndonga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing ndongake sampean piye sepuh mesti percaya bakale kasembadan. Ah, terus sabandure. Ah, sing dadi masalah sing dadi perkara dek malam Jumat kliwon wingi aku ora turu. Eh iya, ora lek-lekan kowe. Rekae lek-lekane ngantuk. Lah terus aku ki tetulon ning ngarep pendopo ning lincak ngarep kuwi. Lah kok makler tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi. Jarene wong tuwa, wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Ah, bener. Ning mau ora iso tak ampet maklok ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Eh, kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Eh, iso ngimpi apa? Jroning ngimpen kuwi aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Eh, sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Udu guru kuwi Manikmaya. Ah, iso. Kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi ki dewa kok guru asadok lho, Pak. Eh, sik. Kok sik Bathara Guru kuwi jenenge akeh. Wo. Ya guru, ya Manikmaya, ya Jati Murti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Bojo. Weh. Wong siji kuwi. Eh, ora wong-wong kuwi kuwi Bedhewa. Jenenge pinang-pinang. Heeh. Bathara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bathara Guru, aku salaman terus aku ngambung astaning Bathara Guru, aku terus sekdeku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Heeh. Bedawe piye? Bagong, kowe nggon mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe pangupot, boga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Eh, sarate apa? Sarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujute kayu Dewa Ndaru karo kayu Jaya Ndaru. Gragap aku tangi, Pak. Bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki supaya iso entuk kayu Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru. Lah gandeng aku ora ngerti, tak takokne ning tukang kayu ndi-ndi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane Jati. Singon saiki sing usum. Heeh. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ing wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg dahar gempalane jagat legiasi ning kahanan. Tur bapak iki jarene lho miturut omongane wong iki dewa, mbok nyata mbok ora. Aku tak nyuwun pirsa, Pak. Kayu Dewa Ndaru lo Jaya Ndaru kuwi jane neng ngendi nek isih wujud wit tak tegore, tak nggone syarat. Ning nek wis wujud kayu le dodol sapa tukune, Pak? Piye? Eh kok sik aku tak mikir. Nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Nanti iki? Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndak tak liwat jalan tol. Lho. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, tak kira nek Surabaya e. Lah. Panjen saidan Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan, udu. Aku ana gurune. Wah, cah edan. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya iki papan pelenggane Bathara Guru. Ngono, guru iki lenggahe ning Suralaya. Umar Bakri, udu. Jelaske, Pak, jelaske, Pak. Ya nang ngapura aku iki. Nuwun sewu karang wong ra ngedong e. Nah, Suralaya iki papaning para dewa. Walah, ha sampean ngendika ngene malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono ta? Heeh, heeh. Omahe dewa. Lah,
sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujutan ning mapan ana ing kayangan iki kudu dipalilaing Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru mau, kowe nyuwun ide palilah karo Bathara Guru. Wo. Carane munggah ning kayangan, munggah liwat Ondorante. Weh. Ondorante ngendi gone? Ah. Kuwi papane ana ing sak caketing Gunung Himalaya. Himalaya? Angel ya Pak munggah, kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulino munggah ana ing Ondorante ana ing repat kepanasan tu muli mlebu ana ing Kori Selomatanggep Windaramu Janaka. Waduh, ana ing Ndara Janaka tak suwuni pambiyantu munggah ning kayangan mesti ra kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok ndak tak utusan Ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat sranane digoleki, digayuh. Aning aku ora mungkin munggah ning kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan iki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana, lho. Kaca ngerang. Lan sak piturute iki kayangan pirang-pirang. Ha, kuwi engko nek aku keblasuk piye? Ayo. Monggo ngono nek ana ta kayangane Bathara sing tukang jabut nyawa iso, Pak? Ya Madipati. Nah. Nah aku munggah nang kayangan dodok-dodok kori sing metu ya Madipati jabut nyawaku aku mati. Ayo. Ada? Ki si Iwan piye? Ayo. Lah terus, ha iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak, ora njaluk probeya, ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis mebar ana ing jagat bapak iki jane dewa. Ha to? Nek ora kleru sampean ki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh, cangkeme ngawur to. Ismaya. Heeh, Ismaya. Kuwi kakangne Bathara Guru. Lah, kene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora, Semar kok titis dewa. Nek titis dewa iki ora bakal uripe Semar kepenak. Utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning sepenak-penake kowe iki ya mengkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Weh lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakangne adine ora ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru ngamuk nang kayangan, Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sak penake dhewe. Piye, setuju ora? Nek pancen Bathara Guru kok njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya reng, hus. Antil mencelat ora. Ana menungso ae kakange arep ditumbalke. Ngono lho. Gawes, Pak. Please. Bagong ngomongane jan. Ayo karang samploke sawung ro Iwan iki aku. Omong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegayuhamu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik. Mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak iki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Heeh. Ning bapak tak anggap ora tresna karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene iki mandeg ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru ning pedukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rung dadi. Ora tak urus kok cenan. Men aku ora entuk warisan ta. Panjen setan ran. Nek bapak setuju saguh Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun.
nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulet iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh apa? Moh. Aku wegah nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trimo karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titis sing dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa, termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora ha. Wis gak cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gawes? Ah, piye nolo gareng? Mas turuti wae, Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Betro piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo lagak-lagakane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Ah, mataku abang. Cangkem kule omong cerewet ngene iki. Iki nek ora didepi sego ora mari aku, Pak. Ha ngandel ora ame ngelih ta ora. Ya wis. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semarok kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Ndaru Jaya Ndaru ora ngeparengake bapak nesu ya. Eh, ya engko aku tak nesu. Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko agajul. Wes rasa kuwatir engko langsung tak gadul saka mburi bapak menesu. Eh, ya wes engko ndak kowe cerewet bae. Ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude? Ngundang Bathara Guru. Nggih. Ora dorame lho, Neng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, ngombe Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru yo kene rawuh lega pira. Heeh. Kowe kono dolan sik, Pan. Nggih, Pak. Kok suarane kaya aku, Truk? Ayo mbuh ya. Wis mulak-malik suarane. Engko gak kowe urun, Reng. Kok antil dasmu modar ora. Kok aku kaya curiga e. Ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapan iki. Gawe, Pak. Iya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah omong wae. Ya wis gak semedi, Mir. Tan samar pamoring sukma sukma sinung maya winaya ing asapi ong sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyuk sapa sing ngempul pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati ing ong iling-iling diwonge jawantah nalika semanten tingkem netraning kula Semar Badranaya tanon ingkang pining dengket jawi amung angrap pamantram sakti aji pameling andi bali rawi pun nenggih sang hiwang manik moyo ya sang hiwang Bathara Guru dadak sakoleng mangke sang inggiling padukan pringapus wonten mendung angen danu dupi piyak kang mendung unyang madya padha sang hiwang jagat kiri pratingkah wonten ing padukan pringapus dadosaken kejut kang samya mulat.
Sang Wati Jagat Kinari Among Mbak Lumembak Ombak ing samudra Tambrakanggeng Awito deden ceng den cengan Linggo ngisor Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Weh. Badut tenan ora. Mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lha tuku klambi nang ndi? Mesthi dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora. Kaya orang duwe walate sapa-sapa lho, ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manikmaya Padharja sak praptamu Bathara Guru. Om Mastu nama Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka Basuki Sowan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Guru, kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Yaya nala garing lun tampa. Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anginipun lenggah pukulun. Yaya garing kaya wis ora kurang mrayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya pono kawan Petruk ndak tompo ora liwat pangestu lun Tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulunana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru pukulun ora pukulan mukul raimu iki apa piye? Pukulan kula ngaturaken sembah mabekti kula konjuk pukulun. Nyaya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya, nanging ulun nyebut kita ya kanggo sebutan kita. Kita piye maksud e? Kula ngaturaken bekti kula konjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita iki kowe. Aku kita. Heeh. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku. Aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Ngono, kuwi modhi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki, ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambi kalau bekti kula konjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawu. Piye Petro cemplungke kawah condro di muka mawon. Sapa sing cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggonku kuwi kawah condro di muka iki papan neraka lho, Gong. Weh, yo aja. Aku udah mati kok.
Bagong Pangestu lon Tampanono kebat kula tampani nering sambikala dipun sekecaken anggen jengan dika lenggah pukulun iya ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak mekaten nggih apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong wekdal sak cepahipun kula aturaken dateng Kakang Semar Bapak Semar Mir wis gak omong Mir kowe mundur siap aku tak omong karo Bathara Guru kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun nggih Pak Guru wonten dawuh Kakang sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya ya senadyan aku kuwi tata lahir tata batin aku dulurmu tuwa ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa jering keng mangreh para jawata kuwi adiku Manikmaya mboten dados menapa Kakang Semar menawi jengan dika Kakang betah kelawan ingkang rayi kula tartemtu namung sumadyo ndederek dateng ngersa paduka Kakang Badranaya ya matur nuwun ha iki ngene rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki jane aku rak ping nampa penangisi anakku lanang Bagong to lho nampi penangisipun Bagong sababipun menapa Bagong kuwi duwe gegayuhan ya kuwi bakal bangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupa buku ning jarene Bagong kuwi ngimpi impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru mongko mapane eneng kayangan nah mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong gandeng aku kuwi disebut kakangne Bathara Guru aku sanggiwange semaya mesti wayahe aku iso ngrawuhake marang Manikmaya tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning pringapus kene ingkang wigati mbok ana mulunging atimu karo anakku Bagong mari ngono ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru men supaya Bagong gone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna yen kowe njaluk ijol ijole apa yen kowe njaluk liru-lirune apa mara gage kowe matura karo aku nang jeneng aku wong tuwa kuwi ora tetep bungan anak polah bobo kudu kepradah nek anakku wis polah bapakne ora pradah ndak dikira aku muspro le anak-anak ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan ora nuruti karo karepe anak engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak mekaten Kakang iya menawi telu mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi syukur lah terus wangsulamu piye nun sewu selaminipun kula menika dados diwaning para dewa sinembah para jawata para kawula estining manah kula menika tasih gadah raos gelo Kakang lah ngopo lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal nalika aku padha gojek karo Kakang Tejomaya tok kandhake nek padha regejegan mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan dumuni rusak ragaku kaya ngene terus didunke on saka kayangan lah aku wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadang dulur-dulurmu kabeh tumuli kuwi dadi dewaning para dewa kuwi sing tok gayuh wis kasembadan mula aku tulungono aku sing wis trima urip ana ing jagat iki gage tulungono srana kowe nulungi karo anakku babagan perkawis menika estunipun mboten dados petangan kula lah terus namung kemawon selaminipun kula winisuda dados diwaning para dewa nuwun mangapunten Kakang Semar
tasih wonten kagol kok geling manah kulo pendak-pendak kulo lenggah wonten ing Sela Kandha Waru Binangun wonten ing Bali Martyu Kundha Manik agelar sanggening para Jawata para widodara widodari samya manembah dateng Manik Maya inggih ingkang rayi sedaya para kawula mboten wonten ingkang wantun merengkang kalian pranatanipun Bathara Guru sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun merengkang dateng dawuh parentahipun Manik Maya namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke mboten purun nyembah mboten purun tata krama kalian Bathara Guru. Weh. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungso kok nekate ora jamak. Wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo-nganggo karo Bathara Guru. Apa ora wedi karo Soting Manik Maya? Kakang Semar. Bagong badhe kula paringi kajeng diwondaru tuwin Jayandaru. Menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejami namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliki dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika dewaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mesthinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun pirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng dewaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru. Kula badhe maringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru kelawan pono kawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja. Sarate gampang ora? Ora, Pak. Nek dipikir tata lahir pancen gampang ning batin ning ati ngrusak kuwi, Pak. Kok iso ngono? Wis ora, Pak. Aku mah nek panjang kaku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang kaku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewandaru, ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapak iki kakange Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapakku kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nang kaya ngantak colonge, Pak. Aku nemen kon nyolong wae. Sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Panjang kowe wong edan. Gong, iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak penake dhewe, Gong. Mun ndak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru Cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omonga biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kerak beda. Ada nek basa Banyumas ki nek kowe iki nek aku iki inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon pukulun. Nek pukulun nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewandaru kalon kayu Jayandaru. Ora masalah. Ora masalah.
ora entuk Dewandaru, ora entuk Jayandaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telung wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur Kayu Dewandaru lan Jayandaru kang mapan ana ing kayangan? Lho, ngapa aku wedi? Amili perhutani wae tak tegara. Pemene meng milike dewa. Tak colong aku cah nekat e. Eh, Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngayal ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten matuk. Wani wan, wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngestaken dawa. Nyun pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ora caturan ora. Nek sampeyan aja njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi kelawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ana. Bagong iki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubutan para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut iki dipateni. Are dipateni apa? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Ora masalah. Gong, kawah Candra Dimuka iki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ngerti? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sih, nek kula wis iso apa jagal artok bleh sakarmu artok keleti sakarmu artok tongseng sakarmu. Ning Bagong ki menungsa. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Dene wis bengak-bengok ora. Sampe nake dhewe. Nek sampeyan aja ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing ta wedene apamu? Gong pancen bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng rasa cerewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok ming ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuwamu kudu basa, kudu nyembah kawan ulun, ulun paringi syarat ingin kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning koso baline. Sampai orang menengke Dewandaru, Jayandaru rawe lantas malang tak putung kita wani karo panjenengan pun sing tak wedeni apamu ayo ning di papan wong neter kadidayan dikrubut para dewa cemplungan ing kawah Candra Dimuka siap ayo ora bakal aku wedi rupak wani jembar wani kan ngapa ya Mir? Mula penyakitku kira mari ngerasake Bagong aku tadi kowe wani kira Bathara Guru kisah ngakon sopo udah ada yang ngakon aku tadi wani aku wong nekat kok nek kowe nekat kowe ra entuk Kayu Dewandaru Jayandaru ra entuk ra masalah ngapa? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ampo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono, sapa wae sing lungguh
neng apa jenenge papan sing dhuwur dhewe nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati ta wujutane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Esuk 2000, sore 2000, boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan embere kok ya nyicil. Oh, orang kebutuhan liyane terus. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandang ana. Eh nola garing aja ngewangi Petruk aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben. Tak nonton kaya ngopo jogete anakku Bagong. Ora ming cangkeme tok sing ombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tu mandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ngendi nanti? Kowe rasane ngendi, Reng? Ya. Petruk rasane ngendi? Ya. Aku tak mangkat metuke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki rame ngijen rene padahal nggawa karyawan rombes e. Emang kamu mengijen aku? Orang aku yang kau rombongan. Dan tidak kira-kira dewa-dewa do. Orang meneke dewa daru, jalan daru. Aku yang bakal nyokok lu gue yang para dewa. Ya, sekarang ngari. Baca terus. Ya. Ayo pak. Ayo kan? Ya, sing hati-hati kono. Seneng aku nunggu adi sing. Kau mau apa ya? Radang. Parang ya pak? Ayo sing hati-hati. Wes, lenggah sing ke kepina. Aku mangkat aku. Ngopo kok rasido? Aku perang kok artiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman napa? Ketak kandhani, Pak. Gareng seneng karo bojoku. Apa iya? Wis sok WA aku sok ngonangi kok. Ngopo, Reng? Ora kok. Ora ya kuwi wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Tru. Kesibukan dengkulmu melocot kuwi kok ngono kok ya. Tolong dijaga ya pak. Iya. Ya. Enggak kowe dhewe seneng. Dapurmu rame, bojomu bisu. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggaseng sekeca ya pak. Aku tak mertu njaluk. Ya sing hati-hati Bagong. Pethoke aja kuwatir men. Netrane bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep muwun arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok tadi le mikir karo kahanane para kawula kuwi wetengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul lah kok tadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badhukuan pringapus. Syukur Bagong. Bumbung isi madu jabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh girilusi jalma tan kena kinira. Nadan jabane agal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng ndak sawang Bagong saya adoh medhun saka pendhopo. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning balumbak. Bapakmu kok kuwatir karo anakmu utawa anakku Bagong nolong gareng apa kowe ora ngiman karo adimu nolong. Sulit.